mereka mbak nonton sing keganggu ya mbak tali rencang-rencang. Oke. Terus lonong selonong. Buat dereng pamit gini, ngapun teneng kulong gini. Soalnya gini sami mbak. Putu-putunya mau mbak deh pengen ngertos. Gini. Gini batu siaroh atau meriki. Iya. Baik, piambaan apa kali sinten nang mriki, Mbah? Oke, ngene. Oke. Iki omahku. Iki omahku. Sing pundi? Iki omahku. Angge, kan iku jane Mbah nggih. Nggih. Sak tata, Mbah, nek sinten ziarah nang mriki? Kepripun? Oke. Salah gunake. Salah gunake kepripun? Saged di kanjenge kula, Mbah, kepripun, Mbah? Kok disalah gunake? Pandok padha padha ngayal ngene. Sing jaluk padha ngayal. Berarti nek mriki cok nggih nyuwuni niko nggih. Kali tiyang mriki napa? Kepripun, Mbah? Wong adoh nggih. Biasane nek teng mriki nyuwuni napa, Mbah? Oke. Salah sunggale? Jimat, nggih napa? Keterwibawaan dan sekti berdagangnya laris. Saya sudah diparingi bang selanang-selanang metu kudu selanang-selanang. Nempun angsal kepripun iku mbah sing mriki orang-orang sing oleh orang-orang sing oleh ya. Kan topo napa kepripun ya teng mriki. Kata nggih teng mriki nggih sing badhe griyane kata tunggu jalukan. Ah nggih leres, Mbah. Nyuwun sewune badhe tanglet Mbah Muslim. Nggih, nggih, alhamdulillah. Nggih kula sami, Mbah. Muslim nggih. Nggih pun, Mbah. Pun cukup nggih kula nyuwun matur suwun pun badhe cerita Mbah nggih. Wonten niku. Nggih, mungkin kula kali rencang-rencang. Ngapunten sedanten nggih nek antar lepate iki rencang-rencang mbok sembrono napa kepripun. Nggih. Nggih. Dumugi dipangapuren kali Mbah nggih. Nggih, sami-sami Mbah teng mriki nggih tenang mawon. Nggih, mriki mboten ganggu. Nggih. Mungkin monggo Mbah nggih saged kondur mawon nggih. Kondi awakmu. Kula saking mriki, Mbah. Kula saking daerah Kebumen mawon. Aler kula, Mbah. Putune Mbah Radem, Mbahe mungkin kenal. Nggih. Mbah Radem kenal nggih? Nggih. Nggih, meniko Mbah kula. Mbah ngertos kula sinten? Di Pajajaran. Ah, nggih. Coba tanyain Mas, ada pesan-pesan Mbah buat. Nggih, mungkin kula tanglet Mbah wonten pesen-pesen ngangge sedanten sing teng mriki nggih. Rencang-rencang napa nggih warga mriki mbok wonten pesen kali mbae ken kepripun nggih, kin saged ta maksudke kali teng mriki. Monggo Mbah. Pun padha ngerti Bapak Kromo. Wonten niku? Nggih. Nggih insyaallah Mbah nggih niki. Pun niku nggih pesene berarti kan jaga sopan santun nggih. Nggih. Wonten niku nggih matur suwun Mbah sedantene nggih nyenengan telepate kula nyuwun ngapunten nggih. Kula mau silaturahmi nggih. Wonten niku. Ayo Mbah. Mbah. Mpun niki Mbah, mpun ngartos pamomonge kula. Mpun ora perlu tak critake. Nggih. Nggih mboten niku nggih. Yen nggih Mbah wangsul mawon nggih. Kali bismillahirrahmanirrahim.
air putih ada yang bawa lah, ada persiapan.